supaya ngene iki iso kramut, iso ketuntun secara kejujuran, keterbukaan, kebersamaan diwontenaken secara formal, secara dinas napa kebentuk napa jamaah akhir yo niki lho perlu akhirnya berarti kula kalih sampean sampean mboten ngerti perasaan kula niki mboten weruh sampean. Lah perlu niki dijogo, gitu lho. Besok nek kula sampean pun kepundhut dening Gusti Allah, niki pun jalan cara kumpulan itu pun jalan. Pun paham ya? Iki lho, jadi kula niku aneh. Nek ana kanca ngaku minangka niku nderek torikoh nderek tengkulo terusi kita lah kok lewo-lewo mboten purun ngumpul kan jenenge kumpulan nggih organisasi cara alkhidmah niku aneh apa ngono sapa. Ini pula orang gomet dewa. Oh. Ini betul berita aku lihat dunia akhir. Soro aku lah mikir ini aku soro. Saking sayang kula, cinta kula, kita lelas kula kawin jenengan, ayo supaya ketunggon sampai besok. Lha kok saiki dikek jalan enak dhewe iki lho. Napa kula kok saged ngomong kaya ngeten iku napa kok? Cobi sampean angen napa ayai kok ngantos ngeten dawuhipun kula niku kepikiran aja-aja sing ngene iki lho wong jero dhewe ngene niku lho sing darane dadi benalu ya paham ya sing ngeten iki lho duduk wong jowo duduk wong jero dhewe sing gawe lewo-lewo. Engko niku kepikiran kaya ngeten. Cek enake dhewe. Ya. Mboten kula mboten kok mboten sumerap. Insyaallah kula iki pun puluhan taun sumerap. Kula niku ngendel mawon. Matur, kula niku namung matur dhateng jenengan niku. Gitu. Kuatos. Gitu. Kula mboten sempat matur malih dhateng panjenengan. Tespundi samangke sikepipun para masyayikh
para pinisepuh Imam Khususi napa malih kepengurusan Torikoh, kepengurusan Al-Khidmah ngadepi nangani ingkang kados mekaten menika panci ewek ewek. Tapi kula gadah pemanggi napa kok tiang-tiang niku kok saged ngeten kanca-kanca niku napa insyaallah niku cuma siji mawon napa ngerasa mampu ngerasa yang baik pun niku napa lembah wonten ing nggil. Lan penyakit ngeten niku sing kathah. Niku timbul saking pundi niku? Biasane timbul saking pendhateng. Punta, sampeyan dilok rahasiae hijrahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teng Madinah. Kanjeng Nabi dipun dhateng kok. Insyaallah kula kapal niku. Sampeyan bayangaken puluhan tahun kula niku pun semerap kok. Alhamdulillah, tapi kula mendel mawon. Lah, cara ngaten menika monggo. Cara ngadepi niku wong pancen boten purun kempal. Wong pancen boten purun sesarengan. Ginapa boten? Berarti tiyang mekaten menika napa? Boten purun dipun tulung, dipun bantu. Berarti boten purun dipun perhatosaken. Napa malih dipun sayang kita dipun cintai. Niku lho dawuh-dawuh yadullah ma'al jamaah niku sama dilok kata-kata yadullah niku. Lah menawi sampun mekaten ayo disemanggakno. Ya wis ayo berangkat to. Ate iki kari ndira. Nggih napa gitu. Berangkat to. Kene kari ndira. Ya opo sih? Polahmu, caramu ya opo? Nek kowe tak wis pundi? Wong banyak gak gelem dijak bareng ngono kok gitu. Aja ditekani majelis ini. Niat napa? Mboten niat napa-napa. Takdiban lin nufus. Wa tasfiyatan wa tazkiyatan. Lisafsafiha. Untuk memberi suatu tuntunan, suatu tuntunan, suatu didikan. Itulah. Lalu ini sama turuti, sama tekani terus. Tambah betul kerasa. Ini apa betul? Tambah mongkok gini ku. Tapi syarat. Ojo ono. Teman aku lo kali jenengan niku. Rasa gak seneng. Gitu. Rasa gak enak, rasa benci, rasa munu, ojo. Gita, padha nang anak, sak nakal-nakal ya anak, kula kali sampean kepingin nonton. Gita, nontone sampean iku macem-macem. Ono digepuk, pokoke gak bahaya. Ono sing pancen dipleroki, endong sing dijarno. Tapi nang jenenge anak, nyebutin benci kok. Tujuannya supaya merasa dadi kapok. Nggih napa mboten?
mari ngono didongakno, muga-muga dibuka ati karo Gusti Allah. Niki wong tarekat niku. Mboten niku musuh yang kula mboten. Mboten. Pun paham ya. Niku. Sama ngeling-ngeling niku. Ya ta. Kula sakniki niku namung siji tok perasaan kula niku. Kita mumpung kula sik diparingi umur dening Gusti Allah. Saestu. Kula niku pun matur teng Gusti Allah. 7 kula niku cuma kepingin khidmah. Datang sinten kemawon napa malih datang Gusti Allah teng Rasulullah datang Kanjeng Syekh Hadratus Syekh datang jenengan kemawon kula kepingin khidmah.